Budaya yo. Maju, maju, terus maju, Sena Budaya terus maju. Yo, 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 yo. Asik, asik aja yuk. Sanggar Seni Sena Budaya. Argorejo Sedayu Bantul saking seluruh mekaten saking kanca-kanca lagu pambuka sampun kami arep ateges badhe marak sowan saos panglipur Bapak Putri saking Sena Budaya Metes RT kawan 10 Argorejo Sedayu Bantul Ngayu Jakarta sugeng ngamriksani Bapak Putri saking Sena Budaya semoga yo. Oi. Yang. Yo. Oi.
yo. Sari Nandi Putri Sari
menari pujaanku Putri Sarinande ore asa oe ati anteni kok ora bantil-bantil mikir rapi ora duwe duit wis ngenteni le payun jati Sering aku bermimpi kalau cinta sudah melekat. Iya, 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 iya. Ya, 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 ya. Bagaimana bisa aku nyobek kalau tidak belajar dulu. Bagaimana bisa aku mampir kalau tidak kenalan dulu ngendi omahe. Ijo ojo diundui ayo Sanggar Seni Sena Budaya. Asik mau. Aduh ibu kula dereng purun aduh ibu kang putra dereng medhun sajan ayu sisane diyu-yu bangga putraku ono putri kang gaunggahi putrine sing rupane lentik ijo iku kang dadi asmane
Yo ibu kula inggih purun aduh ibu kang putra badhe medhun najan nala menika kang putra suwun Ayo, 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 Jebule apa, Nduk? Kira bonton, musik sing nggak taunya pistol. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Kangen ning atiku iki aku tansah ngelingan yang sliramu lan sesendingan desane atiku mung kanggo sliramu yen awan tansah ayo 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 sliramu ada digoyang cok Aku tansah
Terima kasih matur thank you. Ayo yo, ayo ayo, hey, Yo. iya. Iya. Yop. Terima kasih untuk para penontonku semuanya, luar biasa semuanya. Yuk. Pendul bersatu. Terima kasih. Yuk. Ayo yo, sampai kita. Aduh. Durung kok wis ngundang simpo, durung mesti dadi mantune. Ana arep harap sudah besar di orang. Seneng ora etang-etung Durung mesti dadi bojone. milik seminggu jiwa gawe setempat bulan busana dira sutra ponco warna gelangan kaca Sesulitnya
budaya. Asik asik. Senggot, ku malah senggot, kayu malah neng pinggir kali. Senggot, ku malah senggot, dulu suka sekarang benci. Odu dulu, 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 odu dulu. Lurik-lurik ulan desa mong wong sing cilik buntute dombo yen kong lirik sing kira-kira sing lirik ora rumangsa singgot di alak minggot kayu malang ning pinggir kali singgot mas alak minggot alung Bali Cokot kongi telo Nuju gawe kelo Sing dibucu ojo dirusu ora mah Wong sing legane sepirang-pirang ireng motore Motore kanjeng tak sopirane yen to seneng ojo mung mandeng golek ana nganti omahe singgot di alak minggot kayu malang ning pinggir kali singgot di alak minggot timbang mung alun nyanyi mandut kaca kemere wayang Yo api menyang iso ngangge ayo kanca padha sembahyang aku sambut neng alam kubur Dulu, odu dulu Odu dulu, odu dulu Odu dulu, odu dulu Odu dulu, odu dulu abang mene ora lunturo bang sing ijo lunture putih mas kacat bojang mene ora ngluyur sing duwe bojo ora tau mulih anake lutung anak lutung pinter akal yen to Wati iki mesti ya rahit tang itu durung mesti tadi bojone sapa iki ku malah singgon kayu malang neng pinggir kali singgon ku malah singgon dulu suka sekarang benci singgot mas di alak minggot singgot di kayu malang mas neng pinggir kali singgot mas di alak minggot timbang mumet Iya. alun nyanyi Iya Ayo Hati-hati Yuk kacamata diamankan ya Oh
Sena budaya. Asik, asik luar biasa. Yuk, yuk, goyang. Oh ya, oi. Oh, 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 oh. Wong manis dikasih jarum jana. Wong manis dikasih jarum penginti. Wong manis di mana rumah? Senyum, senyum, wong manis bukan sembarang senyum. Senyum, senyum, wong manis bukan sembarang senyum. Tapi senyum, wong manis mengandung cinta. Minta cium, wong manis minta dicium. Minta cium, wong manis minta dicium. Cium pipi, wong manis tandanya setia. Manis
ngono kuwi. Cewek iki nek dadi kalem. Aja glimpang-glimpang. Wis. Iki jelemo-jelemo kok, Nduk. Menika sampun dadi sedaya Mas Gatot. Iya dadi ki etok-etok wae rasane. Nek cewek iki medeni. Sepertinya begitu. Ya ndak kewan. Kesenengan pawange lenung lungi ngono ta. Padahal pawangi wis sengkut banget lho. Iya, tuan Berharap don dadi kabeh. Menteleng-menteleng endi iki sing menteleng. Biasanya ngene iki nggur turung kok, Mas. Aku nyok ngerti kok kuwi model Lah iki. iya, heeh. Wis ting petenteng. Iya. Heeh. Mulane ora tak. Sudah petentang. Wong kalian dadi do kalem-kalem ngene iki ya piye. Kalem-kalem Pak ya, isih ori-ori kok ya, Mas. Iya Mas ya dikasih apa, Nduk? Semoga menika wonten tembang Megah Tresna. Megah Tresna ya. Megah Tresna. Nah, yes. Sesarengan Sena Budaya. Sina Budaya. NR Audio. NR Audio. Iya. Sina Budaya. Asik. Yen kelingan Kelingan apa, Mas? marang sliramu wong ayu. Kosok. Kaya rinu citru-citro ning atiku. Jaman mbiyen-mbiyene aku katon napa nduk. Katon apa, Mas? Saikine aku iki katon napa. Semono sliramu nate prasetyo. Prasetyo Bukan susah dilakoni ganti lilo. Aku ngira yen sliramu citra tinggal kromo Aduh. milih karo sing liya. ayo golek sing iso nyukupi nduk kok. Ngono ya. Asik. Janjane iki mau salahe sapa? Kok nganti sliramu megatoke tresno. Ora nyono atiku uga. Masa? Ora ngira kok saiki sliramu golek wong liya. Duh, bagus, pemilihku bring sliramu. Buka Siti. Itu malah samudra. Aku uripno, papaturku jiwa. Wis tak trimo, pasrah karo sing kuasa. Sena Budaya asik ya. NR Audio. Terima kasih, matur thank you. Asik. Digoyang, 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 yeay. Yen kelingan Apa ya, Mas? marang sliramu cahayu. Kaya rinu citru-citru ning atiku. Jaman mbiyen-mbiyene aku katon napa saikine aku iki katon napa. Semono sliramu nate prasetyo.
saiki iki uripku banget nelongso. Duh wong bagus, wong penting kuring sliramu. Aja nek kawasa putra putrimu. Tresno kabeh. Sudah. Salah singipun kan lajengaken monggo. Tombol kangen Den Ayu ya semoga. Rawati iki karo Mas. Heeh, monggo. Mas Agus monggo. Aduh. Iki ya ora bedole oleh sangu kok iki ya arep. Iya. Mas apa wis ora? Ngono kae lho kok. Ya. Mas Agus karo wingi kae aku kepengin nyanyi ngono kae. Ya Mas Agus. Sing endi Mas Gatot? Sing Kae endi? sing lagu Mas ayo berdiri dulu monggo sik ta. Sing kono ki urung mbok sapa lho iki mau lho Mas Gatot lho, penonton yang di ujung sana. Yang di ujung sana masih ngantuk. Lho lemu takok ki piye? iya. Baleni. Baik, para penontonku semuanya selamat sore semuanya. Gimana penonton, masih oke? Suaranya Bu mana? Suaranya mana cok? Baik. Sawernya mana? Baik, luar biasa. Baik, langsung kita panggilkan artisnya Yogyakarta. Kita tampilkan bintang tamu kita hari Iya. ini. Bi- Mike dinggo. Mas Winar ini nganu. Iya, Mbak Wati sing paling seksi Sik, dewe. goleki iki dicekel dhisik iki yuk. Seksi. Ngudung wae cekeli, ayo. Ya iki seksi. Mas Winar ini dikasih lagi. Heeh. Ngono nya. Wis tak tembungkan. Ya, Wis. artis dangdut paling Paling fenomenal sa Indonesia jagat raya kandhani yo. Sing arep njaluk foto le. Ya iki seksi ngene iki, Nduk. Seksi bukan damen. Rasane jelas. Oh ayo nek kok ngene kok ngono kuwi piye to? Ayu iki tanpa cacat ya, Nduk. Oh, tanpa cacat. Heeh, semoga. Kelas berat itu. Atur tembang tombo Oh, iya. kangen. Yo Mas yo. Kurang dawa nek sing iki Nduk. Sanggar seni seni budaya. Asal. Mas, apa wis lali sliramu? Dek sebutan yang kulan karaku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetep banget karo aku. Dadi tombo kangenku. Harataya. Bali eleng naliko iku. Sepi rasane waktu pimpin sedewe. Langit tersiling pacare. Zaman semana yang dalam rame-rame.
Tulis kanggo tampa kangen iki. Rasa san ngimpi turun buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Sena budaya. Digoyang Mbak Wati yo. Lagi rasa goyang, Mas. Ayo, ayo, ayo. Wes apa wes Yo, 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 yo. Yo, hey, oh, hey. semono ituran karaku. Pancen suwe ketemu sampai bawah. Oi, oh. Wis tak mestine laliku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Dia tombol Kangenku kangenmu. Bayang naliko iku. Durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Iyo, oi. Ayo Mas, tarik Mas. Iyo. Hati-hati ya Mas. Hati-hati. Oh, eh. Konco ayo konco, konco ayo konco, sing prayitno ayo mubeng desa. Konco, ayo konco. Ayo konco. Konco, ayo konco. Padha sumaretna manunggal karya. Yes. Ayo. Hati-hati ya, Dok. Ayo, oi. Selanjutnya Mas, ya. Oi. Wah, ayo. Yo.
rasa talumyong sawerane jejel niat kanthi imbal ponang pene pepinganan bosot kon jami asukatan sani jatilan sarwa mangyo namung sano yo yes yo yes oh sungguh Wis Mas. wes ya Terima kasih. kondur Ayo Mas, selake Mas. oh ayo yo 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 Yuk, yuk, yuk. Si sabar ya. Yen tong lire sing kira-kira yen tong lire sing kira-kira sing dilire duweke tangga bagaimana bisa ku mati bagaimana bisa ku nyupi kalau tidak belajar dulu bagaimana bisa ku mampir bagaimana bisa ku mampir kalau tidak kenalan dulu Gatot kaca gambare wayang Gatot kaca gambare wayang Api manyu ra iso ngapun Ya Mas, yo turuti Mas. Seminggu jiwa gawe sengsem kamulan Busana tira sutra maca warna lengan beksan nongke bangke setundeyan
Ayo Mas. Wah. Bos. Aku pamit mas, aku pamit. Arep lift. Iya. Yo. Jalan. Bos. Malah kaget dewi. Ayo Mas. Ayo mas, ayo mas, ayo. Wes. Ayo toh mas, lemes no mas. Ayo. Ayo Mas ditambah nih Mas. Iyo. Wis urung mas. Wes. Kasih jalan, kasih jalan. Wis mas. Wes. Kok yo rasa suwe-suwe to yo. Ayo bagian angkat-angkat yo, 20.000 yo. Nah. Yo, masih ini masih yo. Heh. Yes. Mas Bobo bangane bayar uang yang diangkati dewe Mas yo. Ayo le. Ini tarik-tarikku dalam Kuda lumbe. Jekrak jogetan Jogetane. Prasangya asem akut semangkut mangkut. Heh. Ayo Mas, ayo Yo. Mas, ayo Mas, ayo Mas yo. Aduh, aduh. Wes. Ayo Mas, pisane Mas, pisane Mas. Pisane. Yo. Iyo. Iya lele. Wah. Wes. NR Audio terima kasih. Kasih jalan. Luar kasih biasa jalan. soundnya, yuk. Ayo Mas, yuk. 30.000 muda Mas iki angkatane yuk, yuk. Ayo. Jam. Oh. Iyo, iyo. Iyo, iyo, Sena Budaya. Argorejo punya, yuk. Ini lagu topeng ini. Luwe becek loro untung daripada sirai ngeluh. Sakit cinta, sakit rindu. Yen mangi ra bisa turu, yen awan ra doyan mangan. Amarga tansah kelingan. Betul kowe betul.
nyentul kandamu Mbak Wati tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu jongguya guyu Lali anak lali bujang lali anak lali betung entung kita rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih burung yen burung tak trimo mlentrung Ayo. malaria apa malah rindu setino kok rasane sawetu ning awak merak ke guru ya iya numpak adoh karo mlaku ning kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon iya yo cepat ya gerak cepat ya Yo. ayo yo Wes. yo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo digawe uyo Satrio ing ing Madukara Madukara digawe uyo saya suwe saya ngangeni saya suwe saya ngangeni tenono telung dino keburu awas yo yo sing kalem yo Wes. yo cembah ki wis tuwa wis cocok kena prosal yo yo
Ayo. Iya dong. Wes. Kondur yo. Kondur yo. Ya. Oh iya. Hus.